Lho rek, jenengku Lukas di Prayoga. Aku sekolah Semana Ngoro. Aku ning kene stand up yo. Lucu gak lucu wis pokoke tadi wis. Aku wis mau mumet di tasku wis puyeng. Siap. Aku nggawa jujul wong desa iku niku. Kalau piye wis. Jenenge wong desa ya. Sono aneh ono ae berani wis. Kadang yo. Ngene. Ku lho geger. Tanggoku iku. Iku ya wis. Mbu yo. Masale opo? Bro. Lu. Kok pernah jane. Ono ayo. Dewe. Lu dewe. Ya opo lho. Mari ngono ya. Mana? Ini desa. Cilik-cilik wis meso. Mergane apa? Saben uang, jak aku kena uang. Kene ngene. Siapa? Lho. Batenku uang iki. Ngurek gak kena. Ngono iku ancene ya. Piye gak meso? Wong kecil wis dikenek ngono. Seduli meso. Ini pesan nih. Cek meso tak kasih PC baik. Loh. Masuk spontan. Tak cilik dan yo bahaya. Mangkane nek desa saya mati dek meso. Jadi saya pada meso. Jadi dek meso. Nyelok koncone meso. Lho. Soalnya kecil wis ngono. Toh ya. Iki mesti rasan. Oh no, ayo dirasani. Masih ngene. Kadang. Yo. Gergetno nek rasane. Itu omongan. Itu yo nek itu omongan. Tapi gak payu. Ini bisa. Ini jawabannya aneh ini. Lek kancaku nyeluk, iya gak biasa. Tak botak lho. Ngono nyeluk Entelok ngono ae. Wis puyeng aku. Nek desa jan sangat tenang. Biasanya ya. Bal-balan iki lak nek lapangane dhewe. Nek desa gak. Kadang nek males lapangan. Lapangan kini kulo tok. Wegah. Bom dicegat kita balan sampe arek. Tuh lek ana wong nyetir, ayo. Ngelu iki wonge. Ada raketan. Raket sampe ini macam-macam ini. Kayaknya macam-macam aja. Cepet, jos. Ngene iku wong desa. Duit tipis. Mari ngono ya. Kok wis ngene. Gawe kareti biasane. Cek sak mobil. Ya pong. Eman, duwe eman. Cangkruk niku ya wis niku. Ono dibahas. Mari bahas kerja. Bahas wedokan. Bahas kancane lho. Wis ngene iku pancene. Terus nang desa ya enake wong iku akas biasanya. Terus kerja bakti iki budal. Enak, boleh. Tapi aku gak tahu, soalnya gak tahu kerja bakti lah. Sangar
Kecedesi. Sono ayah kata. Jadi sangar. Aku siapa mumet. Mumet. Cocok ngomong. Petaan. Aku suka peta. Tidak akan gonceng. Loh. Jadi pusing. Jadi sangar. Pusing iku ya. Kerja. Kadang yuk sampai dewe. Jaluk bonusan tok ya. Sangat. Main bal sing disate ku bali ada. Wong dicek ngene lho. Dan dari wong gendeng. Biasanya kapan nih umpan kau di kau 100 meter disado aja peduli sikile kancane dhewe disado kau ini ya kancane ini saya merasa mana ini ngomong itu ya ngomongin yo mesti kalau ini lo tahu apa plus ya sing ngono iku ya wong kiri aja nih mu ya sungkan yo nek ngekei mesti dikei kadang lama itu jadi jengkel gitu kan jadi sekian yo wis ketahuan nih untuk tambah wis aku yo serok mumet nih yo